Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjing, salam kawrahayon tumrap panjenengan dalasan kula. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam budaya. Kasugengan rahmat saha berkahing Gusti mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalasan kula. Ingkang dahat kinabekten para sesepuh, pini sepuh saha aji sepuh. Ingkang winantu ing pakurmatan Dewan Pambiji Sesorah Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Ingkang saduh kinurmatan para pangembating praja satriyaning nagari ingkang kinarya songsong agung pangayomaning kawula tasih. Ingkang satu kinurmatan para alim ulama ingkang rinten kulawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang kepareng hanenuntun dumateng kiblating kawula manembah. Sagung para rawuh kakung sumawana putri saha kanca-kanca pamupu kompetisi bahasa dan sastra Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo ingkang winentu ing Karaharjan. Saderengipun kula nyuwun agunging pangapunten sampun cumantaka ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Bapak-bapak, ibu-ibu saha para kadang sedaya. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring mapinten-pinten kanikmatan dumateng panjenengan dalasan kula. Satemah wekdal punika saged pepanggihan wonten ing adicara kompetisi bahasa dan sastra Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo warsa 2000 selangkung kanthi wilujeng ner ing sambikala. Kaparenga kula caos atur ingkang migati ing babagan mangayu bagya dinten kaistimewaan. Kula ngaturaken sugeng ambal warsa dinten kaistimewaan Ngayogyakarta ingkang kaping 270 nalika surya kaping 13 wulan Maret 2000 selangkung. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, kenging menapa wonten dinten kaistimewaan Ngayogyakarta punika boten sami kalian provinsi ing Indonesia sanesipun. Ngayogyakarta kagungan kaistimewaan awit wonten sejarah agung ing minggingipun. Nun inggih nalika Republik Indonesia ngumandangaken proklamasi kamardikan taun 1900 gangsal. Sri Sultan Hamengkubuwana Sanga saha Kanjeng Gusti Pakualam Wolu kanthi ikhlas nyawiji lan ndukung negari enggal punika. Wonten naming ndukung nanging ugi nyumbang bondo kegiatan lan wilayah. Lajeng pemerintah pusat paring penghargaan dumateng Ngayogyakarta kanthi maringi status daerah istimewa. Kaistimewaan punika dipun kiyataken adhedhasar Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012 ngengingi kaistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta ing awit antawisipun pengisian gubernur saha wakil gubernur. Basa Jawa kedah dipun lestarekaken lan pertanahan, tata ruang saha lembaga pemerintahan dipun atur adhedhasar kabudayan lokal. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, kanthi undang-undang kaistimewaan punika pinangka masyarakat Ngayogyakarta kedah bangga lan tanggung jawab. Bangga amargi istimewa lan tanggung jawab amargi kedah nguri-nguri kabudayan saha nglestarekaken
warisan luhur. Derek nyengkuyung Ngayogyakarta dados tanah ingkang tetep istimewa. Boten namung ing nama, nanging kapatri wonten ing jiwa. Para tresna budaya ingkang hambek utama. Sumangga kula lan panjenengan tansah njagi kaistimewaan kanthi hanggegulang literasi. Kanthi tekenan tekun murih katekan kang sinetya. Saged mangasah mingising budi pakerti. Satemah pana ing pamawas lebda ing pitutur hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman. Kinarya memayu hayuning bawana. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken ing mbok bilih kathah galap gangsul saha cicir ceweting atur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Tebah siti sekul binuntel roning klapa. Tebah siti punika sapu. Sekul binuntel roning klapa punika kupat. Apuranta lepat kawula hayu-hayu rahayu ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.